Yuk, kali ini saya akan kita mainkan Jujuk. Mari kita coba Bocoloro spesial dari Pak D. Yang depan kita bolo-bolo semua keling. Abang biru lampunya disco,
mikir wedake jeresa iki mumet sirahe kalendina boleh rama kalendina boleh ning kene setina kanggo sapa sing setina kanggo wong liya sing setina kanggo wong liya sudah spesial punya bojo loro spesial. kembali Tebang-tebang permintaan